Alhamdulillah, salatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala al-babur rabi'u fil ihsan fil mu'amalah. Al-babur utawi bab ar-rabi'u kang kaping papat iku fil ihsan ing dalem tumindak bagus, berbuat baik fil mu'amalah ing dalem mu'amalah sampun gawe. Jadi masuk bab baru mengenai berbuat baik. Berbuat baik itu berarti setelah melakukan wajib kita berbuat di atasnya. Qala waqad amara teman. Waqad amara lan teman wis merintahake sapa Allah Ta'ala bil adli kelawan adil wal ihsani lan gawe bagus jami'an hale bareng. Wal adlu utawi adil iku sababun najati sebabe selamat lakot noko bloko. Wa huwa utawi adil iku yajri mlaku apa si berlaku apa si adil minat tijarati saking perdagangan majra roksil mali enggon lakune pokoke bondo, hanya berstatus pengembalian modal saja. Walisanu utawi tumindak bagus sebabul fauzi budadi sebabe bejo, sebabe untung, wa naili sa'adati lan merkoleh kabejan. Bahwa utawi yo ihsan yajri kumlaku apa ihsan binat tijarati saking perdagangan majra ribi enggon lakune bati keuntungan laba. Wala yu'adulan ora diwilang minal uqolai setengah saking wong kang setengah saking wong kang berakal waras man sapa wong koni akan trimo sapa man bi muamalah di dunya ing dalam pira-pira sambung gawe ing dunya, trimo pira simalihi kelawan pokok bondone man. Fakada mongko kaya mengkono muamalah di dunya bi muamalah di akhirati ing dalam pira-pira sambung gawe krana akhirat. Layak bagi Allah ora patut dimutadayini kedue wong kang beragama, wong kang ngugemi utawa nyepele agama. An yaktasira apa yen to batesi ingkang batesi utawa ngrasa cukup sapa mutadayyin ala adli ngatasé tumindak adil. Wa bina bilan ngadoi atau menghindari maningoyo. Wa yada'ala ninggal sapa si mutadayyin abwabal ihsani ing pira-pira lawange gawe bagus. Qala taqala Allah Ta'ala wa ahsin lan gawe bagus sira kama ahsana kaya oleh gawe bagus wis gawe bagus sapa Allah Gusti Allah ilaika marang sira. Wa qala azza wa jalla innallaha satemene Gusti Allah iku ya'muru merintahake sapa Allah bil adli kelawan tumindak adil wal ihsan lan gawe bagus. Wa qala lan ngendika sapa Allah Subhanahu wa ta'ala, inna rahmatallahi, itu kata rahmat itu ta'e tak mabsutah, ora tak marbutah, ora tak, itu wis bener memang rasulnya Osmaninya begitu. Menurut kaidah imlaiyah ya ta'e marbutah, tapi mushafe begitu ta'e marbutah. Tak temene kawelasane Allah iku qaribun parek minal muhsinina saking wong kang gawe bagus wa na'mi kabeh wa na'mi nang ngarepake sapa kita bil ihsani kelawan ihsan gawe bagus bilama ing nglakoni perkara yang tafi'u kang bisa ngalap manfaat bihi kelawan masopo al mu'amilu wong kang nyambut gawe. Wa huwa utawi ihsan ghairu wajibin iku ora wajib alaihi ing atase mu'amil, walakinnahu tetapi nek ihsan iku tafadhulun iku kerelaan utawi tambahan minhu saking si mu'amil. Fa innal wajiba krana satemene perkara wajib iku ya dkhulu mlebu apa wajib fi babil adli dalam babe adil wa tarkil zulmi lan ninggalake kedzaliman. Waqad dakarna lan temen wis nutur sapa kita ing al wajib wa tunahu lan diperkoleh iso diraih apa rutbatul ihsani derajate gawe bagus biwahikin kelawan perkara suwiji ning sitati umurin saking nang pira-pira perkara. Upane al-awwal kang pertama iku bil mughabanati ing dalem ngrugekake. Maksudnya kita masuk di bab baru. Bab baru ini menerangkan tentang berbuat baik atau kebaikan dalam muamalah. Jadi muamalah itu nomor siji apa? Harus memenuhi unsur hukum fikihnya. Nomor loro apa? Memenuhi unsur apa? Tidak merugikan, tidak zalim, bisa disebut adil juga. Ternyata itu tidak cukup. Jadi kalau kita muamalah jual beli misalnya, itu syarat rukunnya terpenuhi, oke. Tidak melakukan penimbunan, tidak melakukan apa, tidak pakai sumpah segala, seperti kemarin diterangkan. Tidak memuji barang dagangan, tidak yang lain-lain kemarin itu. Pokoknya tidak ada yang merugikan orang lain. Itu baru namanya adil, belum ihsan. Kenapa kita perlu ihsan? Karena adil saja itu tidak cukup. Adil itu hanya kalau orang bekerja, kalau orang bisnis itu baru kembali modal. Nah, untungnya dari mana? Laba diperoleh dari mana? Laba atau untung ya dari ihsan. Jadi misalnya saya kulak beli HP harga 1 juta, saya jual 1 juta, ya hanya kembali modal, belum dapat untung. Nah, kalau belum dapat untung, emang niat saya apa? Main-main apa? Ya mesti ini goleannya itu. Ini untuk keuntungan dunia. Jadi orang yang waras itu tidak akan cukup ketika transaksi keuntungan dunia, transaksi ketika jual beli hanya kembali modal, itu wong waras gak gelem, tidak mungkin orang waras hanya cukup dapat mengembalikan modal. Begitu juga untuk keuntungan akhirat, untuk amal akhirat itu ya wong waras tidak cukup hanya kembali modal saja, ya harus dapat keuntungan di akhirat. Nah, keuntungan di akhirat itulah yang diperoleh melalui ihsan. Jadi orang beragama itu tidak cukup hanya adil, tidak cukup hanya dengan menghindarkan kezaliman. Kezaliman kemarin diterangkan ada yang kezaliman dampaknya meluas di masyarakat, ada yang dampaknya hanya pelakunya saja. Nah, tidak cukup hanya menghindari kezaliman, dan terus apa? Ya harus ditambahkan dengan ihsan. Nah, ihsanlah ini yang bisa mendapatkan laba atau keuntungan. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Berbuat baiklah karena Allah telah berbuat sebagaimana Allah berbuat baik kepada kamu. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Dua-duanya diperintahkan. Makanya Allah tidak mengatakan innallaha ya'muru bil adli titik wastina bidzulmi gitu misalnya. Ada ihsan. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, itu kata lafal rahmat itu taknya tak maksudnya sesuai dengan Mushaf Usman. Nah, ihsan itu apa? Ihsan itu melakukan sesuatu yang bermanfaat bagi kita dan tidak wajib. Melakukan sesuatu yang tidak wajib dan kemudian kita dapat manfaatnya, itu ihsan. Kalau wajib, yo sing wajib yo adil, meninggalkan kezaliman. Dan itu tidak cukup. Lah piye supaya kita bisa ihsan, tidak hanya adil ini, Imam Ghazali ada 6 cara. Kita ketemu satu dari 6 cara berikut ini. Ini jarang sing nerangno kaya ngene iki. Wa tunalulan istiwa tunalulan bisa diperoleh apa rutbatul ihsan derajat gawe bagus biwahidin kelawan perkara siji min sitati umurin saking 6 pira-pira perkara. Al awalu kang pertama iku bil muwabanati ing dalem ngrugekake bayang bagi merugikan iku ing dalem masalah saling merugikan. Kayang bagi mongko patut apa an lalu bina yen to ora ngrugekake sapa muamil sahibahu ing kancane muamil bimaklan perkara layu tawobanu kang ora dinggurugi apa bihi mafil adati ing dalem kebiasaane. Fa amma aslul muwabanati mongko anapun utawi pokoke utawa asale saling merugikan iku famakdunun iku diizini apa fihi aslul muwabanah di anal bai'a krana satemene adil tuku jual beli kulir lebih krana golek badhe wala yumkinu lan ora mungkin apa dalika mengkono riba illa bi ghamma kejaba kelawan endi-endine kerugian. Walakin yu'ra tetapi direksa utawa diusahake fihi ing dalem bek apa at-taqribu gampangake. Fa inna badal mustari krana sak temene oleh nyerahake wong kang tuku, si pembeli nyerahkan ziyadatan ing tambahan nambah utawa punjulan ala lebih ngatasi keuntungan al-muqtadi kang wis dibiasakake iku imali syiddati rabbatihi ana kalane krana bangete senenge mustari aw li syiddati hajati utawa krana bangete butuhe mustari fil hali ing dalem mangsa nalika ilahi maring mate kaya bagi moko patut apa an yang tani'ah yen to nyegah. Yen tok emoh sapa si muamil min qabulihi saking nrimo ziyadatun ala ribhi. Padhalika mengko tai mengkono yang tani uluku minal ihsani setengah saking tumindak bagus. Titik warna malam yakun lan kapan-kapan ora tinemu apa talbisun bawur utawa memalsukan utawa membawur utawa memalsukan lan yakun mengko ora ana apa akhdhu ziyadati nampani tambahan. Nampani punjulan iku zulman ngane ngo aran yang zulman iku ngane ngoyo. Waqad dhahaba temen berpendapat sapa ba'dul ulama sebagian ulama ila annal damakan saat temene rugi bima kelawan perkara kelawan jumlah yazidu kang munjuli apa ma'ala thuluth ing atase sepertelu yujibu iku majibake utawa nyebabake apa goben bima yazidu ala thuluth al-khiyara ing menangake milih khiyar. Balas nalan ora ana sapa kita Imam Ghazali iku naro berpandangan maro iku berpandangan sapa kita dalika ing mungkono yujibul khiyar walakin minal ihsani tetapi iku setengah saking tumindak bagus an yuhatta apa yen to dikurangi utawa didunake apa zalikal ruknu mengkono kerugian. Yurwa diriwayatake apa anakku sak temene kelakuan iku kana ana iku inda Yunus bin Ubaid ing dalam sakine Imam Yunus bin Ubaid apa hulalun pira-pira pakaian mukhtalifatul atmani kang beda-beda regane darbu qimati kulli hullatin utawi werna darbun utawi sak werna ana qimatu kulli hullatin iku utawi regane saben pakaian minha saking hulal iku arba'u mi'atin 400 wa darbun utawi sak bagian maneh iku kullu kullatin utawi saben bagian qimatuha iku tae regane kullu kullatin iku mi'atane 200. Pamar muli liwat apa si Imam Yunus ila sholati maring sholat wa khalafalan ngakon ganti merintah ganti gawe ganti sapa Yunus ibna akhihi ing anak lanange dulur lanange si Yunus ponakane ganteni fidukani ing dalem jaga toko. Faja atuli teka sapa Arab yen wong Badui suwiji. Wa talaba lan golek sapa si numrih utawa njaluk sapa si Arabi hulatan ing pakaian siji bi arba ini atin kelawan rega 400. Fa'aradha nuli nawakake sapa ibnu akhi alaihi ngatasi Arabi min hulal mi'ataini saking pakaian rega 200. Pastahsana nuli ngarani bagus sapa Arabi ha ing hulalin mi'ataini wa radiyalan ridha sapa Arabi ha ing hulalin mi'ataini. Fastara nuli tuku sapa si Arabiha ing hulalin mi'ataini. Famate nuli bali sapa si Arabi biha kelawan gawa hulalil mi'ataini. Wahia hale utawi hulalil mi'ataini ku ala yadihi ing atase tangan lorone Arabi. Astaqbala nuli ketemu utawa nemoni hu ing Arabi sapa Yunus Imam Yunus. Fa'arafa mengko ngenali sapa Imam Yunus kulatahu ing pakaiane si Yunus, maksudnya pakaian dagangane Yunus. Ola nuli takon Sapa Yunus lil Arabi maring badui mau takone bicang kelawan pira istaraita wis tuku sapa sira ing kula. Kala nuli jawab sapa Arabi bi arba ini aten kelawan rega 400. Kala duli ngendika sapa Imam Yunus latu sawi ora madani apa si kula aksara ingkang luwih akeh mimi ataini katimbang 200. Farji mongko baliya sapa sira hatta taruda hingga bali aku sapa sira ing khullah. Aqala nuli jawab sapa si Arabi hadihi utawi iki khullah tusawi iku madani apa hadihi fi baladina ing dalem negara kita khamsami aten ing 500. Wa ana hale utawi ingsun iku ardati ridho sapa ingsun ha ing arba'ini. Faqala nuli ngendika lahu maring Arabi sapa Yunus insarif baliya sira budala sira fa inna nuska krana satemene ngarepake bagus widine ing dalem agama khairun iku luwih bagus minat dunya katimbang dunya bima sertane perkara ae ma'ama biha kang tetep ing dalem dunya. Sumarta kari-kari balekake sapa si Arabi hu ing sumartahu kari-kari ngakon bali sapa si Yunus hu ing Arabi. Kari sapa Yunus hu ing Arabi. Kala latutani maring toko warodalan balekake sapa Yunus alaihi ngatasi Arabi mi'atai dirhamin ing 200 dirham. Wa khosomalan madoni utawa bantah sapa ibna sapa Yunus ibna akhihi ing ponakane Yunus bidzalika ing dalem mengkono bek pakotalalan merangi maksude nukari sapa si Yunus ing ibna akhi wa qala lan ngendika sapa Yunus ama istahyaita ana ta ora isin sapa sira ama itaqaita ana ta ora wedi sapa sira Allah ing Gusti Allah tarbahu badhi sapa sira mislah samane ing sepadane regane tapi wasat ruku lan hale ninggal sapa sira anusha ing ngarepake bagus fil muslimin maring umat Islam. Ola nuli ma'ahudu ora nampani sapa ingsun illa wa huwa ma'akhudha ora jupuk sapa si Arabi ing kullah illa wa huwa kejaba hale utawi Arabi kurodin wong kang ridho pihak lan kullah. Kala ngendika sapa si Yunus sahala radita ana ta mongko ana ta ora ridho sira laku krana Arabi bima lan perkara tardahu kang ridho sapa sira ing malinafsika krana awak sira. Titik wahada utawi iki goben rukian iku ingkang lamun ana fihi ing dalam hada apa ikhfa'u sihrin apa nyamarake rego bakal bisun lan baur utawa nipu fa'wa mongko hada iku mimba biduni setengah saking bab ngani moyo papat sabakonan temen wis dhisik apa ya babu dulmi. Fil hadis lan iku ing dalam hadis utawi wabnul mustarsili utawi kerugiane wong kang umbar-umbaran haramun iku haram. Wa kana lan ana sapa Az-Zubair bin Adi iku yaqulu ngendika sapa Zubair ing adraktu menangi sapa ingsun samaniyata asyara ing 18 minas sahabat saking para sahabat maminhum ora iku setengah saking samaniyata asyara sapa ahadun wong suwiji yuksinu kang bagusake tumindak bagus sapa ahad. Yastari tuku sapa ahad lahman ing daging bidirhamin kelan rego sak dirham. Awabnuha misliha ula ismul mustarsilin, maka utawi kerugiane sepadane mengkono wong kang umbar-umbaran iku zulmun nganiaya. Ingkang lamun ana apa hukmu iku min ghairi talbisin saking tanpa mbawur utawa nipu bahwa maka utawi yang hukmu iku min tarkil ihsan, setengah saking ninggal gawe bagus. Faqalla ma yatimuka jika temen sempurna apa hadza wa illa binau talbisin kejaba kelawan sakmurnane nipu wa ikhfa'i siril waqti lan nyamarake regane wektu. Rega wektu iku nyamarake rega ing wektu iku. Wa innamal ihsanu angin utawi ihsan ini maksudnya. Tadi dikatakan adil saja tidak cukup, karena kalau baru adil itu baru kembali modal. Untuk amal akhirat kita baru kembali modal, belum dapat laba keuntungan. Maka harus ihsan. Ihsan itu berarti berbuat baik yang kebaikan itu tidak wajib. Nah, caranya supaya iso cara Imam Ghazali ada 6. Kita bisa memilih salah satu dari 6 ini. Yang pertama supaya bisa ihsan adalah dalam urusan mughobanah. Mughobanah itu saling merugikan. Ini maksudnya. Kita jangan merugikan orang lain yang kerugian itu secara tidak wajar, gitu ya. Kerugian itu tidak ditolerir secara adat, maksudnya tidak wajar. Ini merugikan orang dengan cara kita cari untung, itu kita beruntung itu berarti ada yang merugikan. Orang jual beli, saya misalnya tadi beli HP 1 juta untuk saya jual, kulaan berarti itu. Itu berarti kan niatnya saya supaya dapat untung. Oleh karena itu saya jual berapapun itu boleh-boleh saja, ya, sah, sah dan tidak zalim. Tidak zalim. Ya, kenapa jenenge aku golek bathi berarti ana wong sing tak rugekno, sapa? Calon pembeli. Kalau saya beli satu kulak 1 juta, saya jual 1 juta, saya bukan orang normal. Jadi mau HP siji, HP nek sak konter. Kalau saya niatnya jual beli itu memang cari untung lah. Untung ini munculnya dari kerugian pihak lain gitu. Kalau saya jual 1.100.000 itu maka pihak lain itu untuk dapat HP yang sama itu harus nambah 100. Tuh, berarti 100 ini hobennya dia, ribetnya saya, kerugiannya dia, keuntungan saya. Tidak ada orang kok kulaan 1 juta dijual 1 juta kali satu toko. Nah, sehingga keuntungan ini yang saya kejar itu adalah kerugian pihak lain. Nah, makanya mughobanah seperti ini tidak apa-apa. Wong niatnya kerja memang cari untung. Mau saya jual 1.100.000, saya jual 5 juta, makdunun fisyar'i. Akan tetapi, nah ini, kalau kita memberikan harga melebihi kewajaran, artinya kita ambil untung melebihi kewajaran, itu namanya tidak ihsan. Nah, Tidak ihsan, masih adil itu. Tidak ihsan itu. Asalkan tidak ada penipuan atau unsur-unsur menipu, tidak ada itu. Kalau ada orang pembeli memberikan karena dia senang, HP ini tadi senang dia, karena memang tipenya, speknya, mereknya, warnanya cocok dia. Akhirnya dia membayar melebihi keuntungan yang saya tetapkan. Misalnya satu kulak 1 juta, saya jual 1.100.000, bayarnya dia karena barangnya cocok, semua aspeknya dia cocok, dibeli 1.200.000 misalnya. Nah, 1.200.000 atau 1.500.000 itu kita disebut ihsan kalau kita menolak tambahan dari dia. Tuh. Kan dia sukarela. Tapi namanya untung sampai 500 dari barang seharga 1.500.000 sampai itu لا يتغابن فيه في العادة, itu keuntungan yang tidak wajar. Nah, berarti dia intinya ihsan itu mengambil keuntungan wajar, tidak melebihi kewajaran. Meskipun boleh mencari untung sebanyak-banyaknya, boleh مأذونا في, asal tanpa ada tipu-tipu. Ada pendapat ulama mengatakan kalau keuntungan itu sepertiga dari harga barang, itu pembelinya boleh khiyar. Ini angel ini. Maksudnya ini, saya beli kulak HP 1 juta, saya jual 1.400.000 ke atas, terus dibeli sama orang. Terus ternyata dia kemudian tahu, oh, ini kulaknya saya 1 juta, keuntungan saya sampai 400, lebih dari sepertiganya itu, maka orang itu boleh untuk mengembalikan. Menurut pendapat ulama ini punya hak khiyar. Nah, cara Imam Ghazali tidak begitu. Itu nanti menjebak, jebakan itu kalau pakai persentase, misalnya sepertiga, apa, seperlima atau itu nanti sulit itu gitu. Dan Imam Ghazali lebih suka pokoknya yang namanya ihsan itu apa? Menekan kerugian orang lain. Nah, nanti akan dijelaskan kerugian orang lain itu ya delok wonge itu, lihat orangnya juga, kemampuan ekonomi, duit, barang itu. Tuh ada contoh Imam Yunus bin Ubaid itu dagang pakaian. Satu pakaian satu kelompok itu regane 400-an dinar, ini serba 400 dirham. Sing kelompok ini serba 200 dirham. Kan kena toko-toko kan sing obralan kan ngono, serba, eh? Serba 35 itu nek tuku telu 100 ya ngono. Padahal nek 35 35 kudune piro? 105. Tapi kalau bayar 100 langsung dapat 3 diskonnya ya. Oke, okay. Yang ini nek zaman cilikanku 10.000 tiga, bulanan 10.000 tiga, alat tulis biasanya. Tapi biasanya ini, Bu, yang dijual-jual model paket gitu itu biasanya barang ogak bermerek. Misalnya pulpen, engko lagi dienggo nulis 10 menit wis macet. Petelot ya ngono, disisiki. Angger didisiki kene coklek sampai kemudian wis pol petelot sampai isine entek iku ya urung iso dienggo. Nah, ada yang serba 400-an, ada yang serba 200-an. Nah, Imam Yunus ini sregep jamaah. Jadi ada azan di masjid, dia merintahkan keponakannya, "Nah, ponakanku, tolong jagakan toko ya." "Nggih, Paman." Imam Yunus pergi jamaah di masjid. Datang orang Badui, orang Arabi. Nah, orang Arabi itu fa'arada alaihi, ingin beli pakaian yang harga 400-an. Ini nggawa duit 400 dirham. "Anu, Mas, mau beli pakaian. Ini saya uangnya 400 dirham." Oleh ponaan sing nunggu toko ini tadi diberi yang harga 200-an. Paket 200-an ya. Nah, si Badui, "Oh, ini bagus ya, wis, ini terima kasih." Terus akhirnya berarti Badui ini beli 400 ya, menyerahkan 400, tapi barang yang diberikan harga 200. Tapi wis marem iki wong Arabi, pulang di perjalanan ketemu sama Imam Yunus. "Loh, itu kan pakaian dagangan saya." Terus tanya dia Imam Yunus, "Hei, Mas, itu kamu beli harga berapa?" "400 dirham." "Loh, barang itu 400 dirham." "Oh, enggak, itu harusnya 200, bukan 400. Sana kembali ke toko." Apa kata si Badui ini? "Oh, enggak apa-apa, saya senang. Enggak, ini cocok. Ini kalau di negeri saya, di daerah saya harganya 500 dirham. Jadi ini ya, kalau saya pulang, saya jual lagi, saya sudah untung 100 dirham. Tuh, gak apa saya minta." Apa kata Imam Yunus? "Tidak bisa, kamu harus kembali sana." Akhirnya balik dia ke toko itu. Kata Imam Yunus, "An-nushu fiddin khairun minad dunya bima fiha." Jadi memberikan, berbuat baik kepada orang lain itu lebih baik dibandingkan dunia seisinya. Wah, akhirnya balik ke toko, ketemu sama ponaan, ya. Si Imam Yunus ketemu sama ponaan, yang amuk-amukan. "Wis goman, Paman, itu orangnya seneng kok. Itu di daerahnya ya harganya 500 kok. Udah seneng ridho kok jenengan suruh kembalikan masih 400-an." Apa kata Imam Yunus? "Nak, ponakanku, kamu tidak malu, kamu tidak takut pada Allah. Kamu memang dapat keuntungan, tapi keuntungan uang, tapi kamu mengabaikan berbuat baik kepada sesama muslim. Loh, tapi dan dia ridhoman, Paman." "Nanti dulu, kamu harus bayangkan yang jadi Arabi ini kamu. Kamu diberi barang harga 200-an, tapi kamu disuruh bayar 400. Mau nggak? Rugi." "Iya." Akhirnya menang. Tuh. Dalam hadis malah begini, ghabnul mustarsili haram. Maksudnya piye? Menipu orang yang menipu pembeli yang mau bayar berapa saja, itu hukumnya haram. Jadi ini maksudnya ambil laba, ambil untung dari orang yang mau membeli harga berapa saja itu malah haram. Jadi piye? Ini butuh apa? HP. Ini HP, regane piro? Regane piro tak tuku. Nah, kita pasang harga tinggi itu haram, kata hadis ini. Jadi ada orang ini tadi yang umbar-umbaran itu maksudnya dia sanggup beli harga berapapun. Nah, kita kalau pasang harga tinggi jadinya haram. Tuh, tapi ini hadis yang istilahnya ya harus, kalau kebanyakan jelas, kalau kebanyakan keuntungannya sebetulnya tidak haram. Ini kan hadis ini arahnya ketat gitu saja. Imam Ghazali mengutip ini itu untuk ngetati saja. Sebetulnya beliau sendiri berpendapat tidak bisa di istilahnya apa, tidak bisa istilahnya langsung dimutlakkan gitu, tidak. Ada lagi sahabat macam sahabat-sahabat dulu ya begitu. Ma minhum ahadun yuhsin yashtari lahman bi dirhamin fa zulmun. Jadi sahabat-sahabat itu ya, saya menangi ini berarti yang cerita tabi'in ini. Tidak seorang pun dari 18 orang sahabat yang saya menangi, tidak seorang pun yuhsinu yashtari lahman bidirhamin. Bapak itu membeli daging seharga 1 dirham. Tuh. Membeli, tidak seorang pun pandai membeli yuhsinu yashtari ngono ya. Ora sing salah. Yuhsinu yashtari lahman bidirham. Rupanya yashtari lahman bidirham, membeli daging seharga 1 dirham. Bapak nulis di oleh itu karena apa? Karena ini kemahalan, kemahalan. Jadi ambil untung yang sewajarnya. Wa innamal ihsanu, ini cerita apik lagi nanti. Wa innamal ihsan wangi mestine utawi tumindak bagus al-mahdu kang murni, yang betul-betul murni berbuat baik. Ihsan iku ma perkara nukila kang dinukil diriwayat pada Ma'anis Sari Sakoti saking Imam Sari Sakoti. Rupane anahu sak temene Sari Sakoti iku istara tuku sapa, maksudnya kulak sapa Sari Sakoti kurra ruzin ing sak taker miri kemiri, sak taker kemiri kulaan bisitina lawan rega swidak apane dinaron dinare. Wa katabalan nulisi sapa Imam Sari Sakoti fi zana miji ing dalem lembarane. Nek cara saiki ing dalem labele, ing dalem lembarane si kurriluzin salah satu dari ing telu pira-pira dinar. Rupane salah dananira ribhahu rupane badine Sari Sikti. Wa ka'annahu salah satu ribhahu wa ka'annahu kaya-kaya Sari Sakoti kuro'ab berpandangan sapa Sari Sakoti ayar baha ing yen badi sapa Sari Sakoti alul asyrati ngatasi 10 dinar nisbah dinarin ing setengah ing separuh dinar. Pasara mongko dadi apa aluzu dua kemiri mau iku bitis dina kelan rega 90. Fa'ata nuli nekani ing Sari Sakoti sapa adalalu sapa tukang tawa-tawa. Tukang tawa-tawa iku ya maklar lah ya. Wa tola balan jaluk sapa dalal aluza ing miri. kemiri tadi. Faqala nuli ngucap sapa si Sami Sakoti khud jubu asirahu ing lus. Kala takon sapa si dalal bikang kelawan rego pira. Faqala mongko jawab sapa Sari Sakoti bisalah satin wasitina kelawan rego 63 dina. Faqala sapa ad-dalalu tukang tawa-tawa wa kana lan ana sapa dalal iku minas solihina setengah saking wong kang saleh kabeh. Ngucape fakat soro temen wis dadi apa al-luzu mirine miri mau tipis ina iku kelan rego 90 dinar. Faqala nuli jawab sapa asar sakoti kot akot temen ngakati sapa ingsun akdan ing siji akad la ahulu kang ora kot akot temen budeli mengikat sapa ingsun akdan ing siji ikatan la ahulu kang ora mudari sapa ingsun hu ing akdan kastu ora ana sapa ingsun iku abi uhu bakal abdul sapa ingsun hu ing luzi illa bisalah satin wasitina kejaba kelan rego 63. Faqala nuli ngucap sapa adalalu tukang tawa-tawa wa ana utawi ingsun akatu iku wis bundeli sapa ingsun baine ing dalem antarane awak ingsun wa bainallahi lan antarane Allah. Allah abusya ing yen ta ora bujuk ora nipu sapa ingsun musliman ing wong Islam siji. Lastu ora ana sapa ingsun iku ahudu bakal jupuk sapa ingsun ingkang saking sira ila bitisina kejaba kelan rega 90 dinar. Kala ngendika sapa rawi, perawinya kisah ini. Falat dalalu mongko ora utawi tukang tawa-tawa mau iku istara tuku sapa dalal minggu saking Sari Sakoti. Wala sari lan ora utawi Sari Sakoti iku ba'a adol sapa Sari Sakoti hu ing dalal. Fahada mongko utawi iki manukila iku makdul ihsani murnine gawe bagus minal jani beni saking Allah loro baek lan mustaqim. Fa'innahu ma'al ilmi fa'innahu prana sak temene manukila iku ma'al ilmi sertane nyelteni bi haqiqatil hal lan haqiqate tingkah. Baru ialah diriwayatake an Muhammad bin al-Munkadir saking Imam Muhammad bin al-Munkadir apa annahu sak temene Muhammad iku kana ana iku lahu kedue Imam Muhammad apa sikapun pira-pira potongan barang apa iki sikapun baduha bisurabaya surabaya bangunan sikatan apa sih sikapun apa pira-pira potongan barang potongan pakaian baduha kang utawi sebagian sikap iku bikhomsatin kelawan rego 5 baduha utawi sebagian sikap potongan-potongan pakaian bi asroten iku rego 10. Abaan nuli adol ihidatihi ing dalem lungane si Muhammad sapa gulamuhu sapa pelayane si Muhammad pembantune si kotan ing pakaian siji minal khomsiyati kang saking bongkang bangsa rego 5 bi asrotin kelan rego 10. Alam arafa mongko semangsane ngerti sapa Muhammad lam yazal mongko ora leren-leren sapa Muhammad iku yatlubu goleki sapa Muhammad dalikal arabiyah ing wong kono wong badui al-mustariyah kang wis tuku tulan hari goleki ing saklawase dina berarti seharian penuh. Hatta wajada hingga bisa menemoni sapa si Muhammad du ing Arabi. Faqala nuli ngendika sapa Muhammad lahu maring Arabi innal ulama sak temene pelayanku karyawanku kotolato temenku nindak salah sapa bulan. Faba'ul mangko adol sapa bulan ka ing sira ma ing perkara Yusawi kang madani apa ma khamsatan ing rego 5 didol bi asrotin kelawan rego 10. Faqala nuli jawab sapa si Arabi, ya hadza wong iki qadri temen ridho sapa ingsun, temen wis ridho sapa ingsun. Faqala mongko andika sapa Imam Muhammad, wa in radita senajana wa in radita fa ana lana, lan lamun ridho sapa sira ya fa ana mongko utawi ingsun iku lalato ora ridho sapa kita laka krana sira illa ma kejaba perkara nardo kang ridho sapa kita hu ing mali anfusina krana awak kita. Fatar mongko milih sapa sira ihda talati fisolen ing salah sijine telu pira-pira perkara. Siji, ima antak kuda kalane yempon jupuk sapa sira sikotan ing pakaian siji minal asyariyati kang saking rego 10-an bidaro himika kelawan dirham-dirham sira. Wa ima anaruda kalane yen to balekake sapa kita aleka ngatasi sira konsatan ing 5 dirham. Wa ima antarudana kalane yen to balekake sira sikotana ing pakaian kita. Batak kudulan nampani sapa sira dirham maka ing dirham-dirham sira. Akola nuli jawab sapa Arabi akti awya sira ingsun satan ing ing 5 dinar. Faradda alaihi faradda mongko balekake sapa si Muhammad alaihi ngatasi Arabi khamsatan ing 5 dirham artine khamsatan. Al-Sorofa lan bali sapa Arabi wong badri mau yas'alu khali takon sapa takon-takon sapa Arabi ya kululan ngucap sapa Arabi man iku sapa, man iku sapa hadza syekhu utawi iki wong tuwa. Fakila mongko dijawab lahu maring si Arabi apa hadza utawi iki syekh iku Muhammad Ibnul Munkadir. Faqala nuli ngucap sapa Arabi la ilaha illallah hadza utawi iki syekh iku alladzi wong nastaqi kang njaluk udan, kang donga njaluk udan sapa kita bihi kelawan alladzi fil bawati ing pira-pira perkampungan. Ida qahatna nalikane kepailan sapa sira apa kita nalikane paceklik sapa kita. Bahada mongko utawi iki kemah kisah iku mau riwayat iku lisanon tumindak bagus fi an layar baha ing dalem yen ta ora badhe sapa Muhammad alal asrati ing atase 10 ila nisban kejaba separo awahidan utawa siji alama jarot miturut ing atase perkara jarot kang mlaku berlaku bihi kelawan maqal adat wa adat kebiasaan bimisli dalikal matain dalam sepadane mengkono barang bidalikal makani ing dalam mengkono panggonan. Laman utai sapana wong qani'a iku lamun nrimo sapa man qani'a yakna'u qana'ata qani'a yakna'u qana'ata iku artine nrimo ridho. Tapi nek qana'a yakna'u qan'an itu artine golek, jaluk-jaluk mengemis. Jadi pitu adoh sing qani'a itu nrimo, sing qana'a qani'a yakna'u qana'ah jadi nrimo. Tapi nek qana'a yakna'u qan'an gitu ya, kunuan itu artinya malah jaluk-jaluk. Nah, jaluk-jaluk berarti ora trimo, artinya berlawanan itu antara qani'ah sama qona'ah. Masdare qona'ah dan sijinya kuno. Saya sudah baku iki qani'ah. Nerima manute sapa mengkone ae kula menerima sapa mandiri ben kelawan badhe kaliling kang sithik ya katira mongko akeh. Apa muamalatuhu apa sambung gawene man wastafada lan ngalap faedah sapa man minta karuriya saking bola baline muamalah. Riban ing badhe katira kang akeh wa biya kelawan riban katira tadau pertelo barokah berkah. Kana ana sapa Ali radhiyallahu anhu ya turu iku ngubengi sapa Sayyidina Ali fi suqil Kufah ing dalem pasar negara Kufah. Bidaroti lan gawa cemeti pecut waya kululan ngucap sapa si Ali ma'asyirat jarihe golongane para pedagang. Kudu jupu'a sapa sira kabeh al-haqqa ing hak aslamu kan mongko slamet sapa sira. Latarutu aja nolak sapa sira kabeh kalilan wibi ing sithike bati fatuhramu mongko sebabe dialing-alingi sebabe dihalangi sapa sira kabeh takrohu ing akeh riba. Kila diucapake bila ditakokake Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu apa maliku apa sababu yasarika utawi sebabe sugihe panjenengan. Kala jawab sapa Abdurrahman bin Auf talatun yaiku perkara telu. Marodatu ora nolak sapa ingsun riban ing badhe kotu kali babar pisan. Bala tuliba minilan ora ditakoni ditakeh dijaluk mini saking ingsun apa hayawanun apa kewan fa akhartu nuli nunda sapa ingsun bayi ahu ing adul hewan wala bitulan ora adol sapa ingsun binasi atin kelawan sumoyo kelawan bayare sumaya. Bayu kalulan diucapake apa innahu satemene Abdurrahman bin Auf iku ba'a adol sapa Abdurrahman al-Fanaqatan ing 1000 unta. Pamaro biha mangko ora dadi sapa si Abdurrahman ila ukulaha kejaba ing pira-pira ila ukulaha kejaba ing pira-pira tampare al-Fanaqah. Ba'a adol sapa si Abdurrahman kula ikolen ing saben tampar siji bidirhamin kelawan sak dirham. Farabiha nuli bagi sapa si Abdurrahman biha ing dalem al-Funaqah alfan ing 1000 dirham. Warabiha lan bagi sapa Abdurrahman min nafaqatihi saking nafaqah Abdurrahman alaiha ing atase alfu nafaqah yang maring sedinane Abdurrahman alfan ing 1000. Ini masih membahas cara supaya kita bisa ihsan. Ada 6. Kita yang pertama, supaya bisa ihsan itu jangan mengambil keuntungan yang melebihi kewajaran sehingga merasa dirugikan pembelinya. Imam Syari Sakofi itu dia kulak satu taker miri, ya rempah-rempah miri itu kulaknya 60 dinar, terus ditaruh di meja dagangan, dikasih label 3 dinar untungnya. Tapi 3 dinar untungnya. Tapi terus kemudian datang, ya maksudnya ini dia itu bahwa 3 dinar keuntungannya, belinya 60, dia ingin ambil laba 3 dinar. Berarti berpiye? Setiap 10 dinar dia ambil keuntungan separuh atau setengah dinar. Kalau ada 60 berarti yang 60 berarti 10 kali 6. Nah, masing-masing 10 itu separuh. Berarti dia separuh dinar. Berarti ini regane Bathiku engko 3 dinar. Wes. Maksudnya ngono Imam Sari Sakoti. Tapi ada orang dalal, tukang towo-towo, iki wong sing kulakan untuk dijual lagi. Pinten, Mbah Sari Sakoti, niki mirine? Ya regane ya 63. Wong aku kulak 60, saben 10-e aku njaluk njupuk bathi setengah dinar. Tuh. Setengah kali 6 berarti Dalale wong orang soleh ini, sesama orang soleh ketemu orang soleh. Mboten nambah, ini harus 90, ini saya beli 90. Lah kok 90? Kan jenengan bilangnya keuntungannya 3 dinar. 3 dinar itu kalau 60 ya 30 per 10-nya, tiap 10-nya itu jenengan jaluk bathi, cukup bathi 3 dinar. Nah, ini ada 6 ya kudune regane berarti ngene maksudnya. Maksudnya Imam Sari Sakoti ini 60 dinar kulaanku, saya ingin bagi 3 dinar saja. 3 dinar itu logikanya setiap 10 dinar saya ambil untuk setengah dinar. Nah, ini ada 6, berarti setengah kali 6 berarti 3. Dijual 63 dinar. Dalam logikanya Imam Sari Sakoti. Tapi logikanya adalah tidak. Ingin berarti 3 dinar. Berarti 60 ya. Itu jenengan pengen bagi 3 dinar. Per 10 itu 3 dinar. Ono. Ora. Per 10. Pokoknya intine ini ketemune jenengan nek pengen bagi 3 dinar per 10 mau. 3 dinar. 90 lah gitu. Niki kula bayar 90 dinar. Kata Imam Sari, gak iso, aku kudu 63. Lho, keliru, Mbah, jenengan. Kudune 90 dinar niki lho kula. Mula ono. Ini seorang soleh ketemu sama orang soleh. Akhirnya sok sama-sama bersikukuh, akhirnya ya batal. Ya Mbah, nek kalau jenengan tidak mau 90, saya batal membeli mirine panjenengan. Lah kata Imam Sari Sakoti, aku nek ora mbok tuku 63 ya ora tak dol. Iki khayalan apa fiktif apa? Ono wong nah itu. Ada lagi Imam Muhammad bin Munkadir iki. Jadi punya pakaian ya harganya kita di 505 dirhaman, yang satu 10 dirham. Nah, nyuruh pelayannya jual. Nah, ada pembeli tuh, bayarnya 10 dirham tapi diberi barang yang tarif 5 dirham. Ya seperti tadi. Jadi barang tarif 5 dirham dia jual, dijual pelayan ini 10 dirham. Nah, terus Imam Muhammad bin Munkadir balik ke toko, "Loh, itu mau payu?" "Nggih, Mbah." "Laku berapa setunggal?" "Lah, sing endi?" "Sing ku." "Berarti kan regane 5 dinaran." "Nggih." "Ning kula dol 10, mbok dol 10 dinar." "Sik, sik, sik, sik. Sing tuku sapa?" "Niku." Akhire sedina mubeng-mubeng golek sing tuku. Imam Muhammad bin Munkadir ini tadi. Akhirnya ketemu, setelah ketemu dia bilang si Imam Muhammad ini tadi, wahai pembeli, ini pelayan saya keliru. Harusnya harganya 5 dirham. Sampean bayar berapa? 10. Nah, ini salah berarti ini. Kudune mau 5 dirham. Loh, tapi kula pun ridho deh, pun seneng. Iya, kowe ridho nek aku gak ridho. Loh, kok aneh wong dodol kok dadi akeh malah. Ngene masalahe. Sing tak pikir iku, aku nek dadi sampean, iku aku ora ridho. Aku tuku barang pasarane 5, aku tuku rego 10, tak bayar. Iku aku gak ridho. Sampean iki ridho terserah, pokoknya aku nek dadi sampean aku gak ridho. Wis sekarang sampean milih siji, barangnya tak ijoli sing rego 10. Milih ndi? Tak ijoli kan iku gorene tak ijoli 10. Utawa opsi kedua, naruddu alaika khamsatan, tak balekno 5 gitu ya. Tak balekno 5, tak kei barang lego 5 gitu ya. Berarti tak susui gitu ya. Jadi tak susui, ya rego 10 ya untuk susuk tok iki. Yang ketiga, barangnya balekno, duitnya tak balekno. Jadi opsi 1 ya, karena ini bayarnya 10 dirham padahal barang tarifnya 5 dirham. Nah, ini berarti piye opsine? Ya kowe kudu milih salah sisi telu. Kowe barang tak ijoli sing rego 10, apa tak susui kakean regane 6 dirham, utawa barangnya balekno. Barangnya balekno, dia tak balekno. Hari ini si ini pembeli ini ya sudah susui mawon. Akhirnya diberi susu kembalian 5 dirham. Si pembeli dapat kembalian dan barangnya juga dibawa pulang. Tapi sambil jalan pulang dia tanya orang-orang ini, iku bakul sapa wong tuwa aneh ngono. Jarene, lho gak ngerti Mas. Gak. Itu jenenge Mbah Imam Muhammad bin Al-Munkadir. Loh, la ilaha illallah. Mbah Muhammad bin Munkadir. Sing jenenge Mbah Muhammad bin, aku merinding. Jenenge Mbah Muhammad bin Munkadir itu, kalau kita di pedalaman itu di kampung-kampung, nek istisqa, sholat istisqa minta hujan pada Allah, itu tawasulnya kepada namanya Mbah Muhammad bin Al-Munkadir. Yuda. Jadi nama beliau itu keramat di desa kami. Oh, iku judule wonge, ya Allah gitu. Plonga-plongo deh. Ah ya, jadi kan ketika istisqa itu kan kita disunahkan berdoa ya dengan tawasul orang soleh. Jadi Nabi itu dulu mereka berdoa menggunakan tawasul siapa ya Nabi. Tapi Sayyidina Umar lah, ini yang dipakai dalil tawasul salah satunya. Pada masa Khalifah Umar bin Khattab itu ada paceklik kemarau panjang. Akhirnya Khalifah memerintahkan sholat istisqa. Ketika sudah kumpul, si Umar berdoa di hadapan para jamaah itu. Setelah sholat berdoa sambil geret paman Abbas. Ya Allah, dulu waktu Nabi Muhammad masih ada, kami berdoa memohon kepadamu tawasul dengan Nabi Muhammad. Karena Nabi sekarang tidak ada, yang ada pamannya, yakni paman Abbas. Ya kami mohon hujan kepada panjenengan dengan tawasul pamannya Nabi bernama Abbas ini. Amin. Langsung Duduk langsung gitu, hujan turun. Nah, itu salah satu dalilnya tawasul. Nah, ini konteksnya begitu. Jadi di daerah-daerah itu kalau minta hujan berdoanya bihaqqi Imamina Muhammad bin Al-Munkadir aghitsna aghitsna gitu ya, ghaitsan mughitsa, Allahumma asqina ghaitsan mughitsa bihaqqi Muhammad ibn Al-Munkadir. Oh, jebule ku mau bakule. Kaget ya. Alam ajarat bihi fahada ihsan fin ala fa'ilan nisfan. Jadi ini prinsipnya tadi itu keuntungan itu maksimal 1/10 ya, syukur bisa separuhnya. Jadi nek kowe duwe barang rego 1 juta, kulakmu 1 juta, ya maksimal adolmu 1.100.000. Oh, ya ora apa-apa. Kita harus menerima dengan keuntungan sedikit, sing penting lumintu. Kita itu bisnis kan begitu. Ini apa ya, karo Mbak Ialas tuh. Jenengan itu kok kondang laris sampai biyen jadi toko legendaris di Jogoseti ya, Pak Kaji. Bodoh-bodoh Kaji ya. Kuncinya nopo? Tur jenengan terkenal itu murah. Nah, mungkin wong kula badhe sithik-sithik mawon, sing penting lumintu. Lah iki qani'ah biribhin qalilin katsurat muamalatuhu. Wastafada min takarruriha ribhan katsiran wa bihi tadharul barokah. Imam Khalifah Ali, Sayyidina Ali suka keliling ke pasar. Ya, apa kata beliau? Kalian itu la taruddu qalila ribhi fatuhramu katsirahu. Kamu jangan nolak, jangan menghindari keuntungan sedikit. Ngejar untung gede terus, ojo. Soalnya kalau kamu menolak untung yang sedikit, kalian akan terhalang untung yang banyak. Sahabat Abdurrahman bin Auf itu legenda pengusaha kaya raya di generasi sahabat. Bagaimana caranya? Jawab beliau ada tiga. Pertama, saya tidak nolak untung berapapun. Pokoknya yang wis ana bathine tak dol sithik-sithik lah. Nomor loro, hewan. Saya itu kalau jual beli hewan langsung, tidak saya tunda-tunda. Begitu ada yang nawar, ya saya regane cocok, tidak nunggu harga tertinggi, harga baik. Nomor tiga, saya kalau jualan itu tidak pernah minta, tidak apa, tidak mau kalau dibayar ngebon nasihatan, harus kontan itu, murah-murah lah kontan. Soalnya apa? Uangnya muter itu. Kita prinsip Abdurrahman bin Auf ini. Tadi sithik, yang penting lumintu. Pernah jual 1.000 unta, 1.000 unta 1.000 dijual. Ora dadi blas. Jadi ini apa? Taline itu. Ning taline unta ini dia minta harganya ngepres, wis gak ono bathine, untanya dilepas, talinya dia minta, wis kita aku taline tiba aku. Akhirnya ya dia untungnya hanya tali itu, tapi kali 1.000 unta. Akhirnya tali ini dia jual 1 dirham 1 dirham, ya berarti 1.000 dirham. Nah, itu Cina-Cina itu kadare sugih itu kok bathi sithik-sithik, ora kaya wong Jawa. Lagi buka dasar nganyari toko dodolan lomane ra karuan. Barono ana sing ana kancane disogati, digratisi. Ora bakat sugih, bakate apa ya, bakat ya lomo gotong royong. Engko sing kono bantu kene sing mulakno. Sing kono duwe gawe anu nyumbang, kene duwe gawe nyumbang, iku gotong royong. Ya kan. Dadi gak ono sing sugih padha-padha, ning cukup kabeh.